Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten tembung enten. Wong ngomong ki gampang, tapi aja gampang ngomong ki. Wong ngomong kuwi gampang, tapi aja gampang. Bedane ngaji karo pengajian niku sakjane napa? Lah rak yo ndomblong tok. Maksude kula jenengan iki muni ning aja nganti ora ngerti iso ditapuki lho. Muni ngerti temancep jerone ati ben diaku mate Kanjeng. Bedane ngaji karo pengajian diterangke napa mboten? Nek ngaji niki maca Quran nggih. Nek ngaji niki maca Quran. Senajan salah gitu. Tetep entuk ganjaran nggih. Maksude kula nek jenengan ngaji aja wedi salah. Nek wedi salah ya ngundang guru nggih. Nggih. Tapi bengi niki kula kalih jenengan kalih Pak Wakil mboten jak ngaji, dijak pengajian. Saumpama mengke balik kondi Bu ke pengajian. Pengajian ki apa toh? Len nerangke pripun? Menengki mikir ora ngerti. Lho kula mung takon. Ampun nganti muni ning ora ngerti, ora temancep jerone. Pengajian, pengertian pengajian terangke mboten? Terangke mboten? Pengajian itu ialah mendengarkan kitab suci sak klimah dawuhe Kanjeng Nabi sing diterangke para kiai. Balik pengajian atine kisenan kitab suci ben mlebu jerone ati ben didohke saka bilai ya sok nek mati ben entuk syafaate Kanjeng Nabi. Ngono ya riya. Bener mboten? Mau rene ora ngerti dadi ngerti nek ana wong takon isongan. Nek ana pengajian kok kiyaine ora maca kitab suci sak klimah dawuhe Kanjeng Nabi santrine ora dikandha. Nih ya kuwi jenenge ora pengajian, jenenge kan pindah omong-omong. Pindah omong-omong kok dikai dos ya ri. Mendung tandane arep ana udan. Adzan tandane arep ana wong salat. Rasah takon sing adzan sapa? Tintin kuwi tandane mburi ana montor. Wong ra duwe rasah noleh montore sapa? Langsung minggir nggih. Nggih. Kesimpulane kula, saurunge ana ya kudu ana tandha. Aja ngenteni ana nek ora ngerti tandha. Niki kan pengajian to. Tandane napa? Ana panganane. Ana sambutane, ana Pak Kiai ngono. Nek ora iso ki aja ngandani, nggih. Nggih. Pengajian itu ialah mendengarkan kitab sak klimah dawuhe Kanjeng sing diterangke para balik pengajian atine kesiran kitab ben didoke saka bila ben digampangke tekane rezeki ya sok nemati ben entuk syafaate Kanjeng Nabi. Ono ya riya. Untuk itu yang merasa punya lidah supaya berpengajian pinaringan berkah didoke saka musibah wong lanang-lanang sregep berjamaah diparingi gampang gone golek rupiah nek wis entuk rupiah dipeke nyah mesti nyonyahnya ya bunga ya ri.
Cuma mengke nek tekan tembung iya kana budu wa iya kanas. Nah, niki kan jurusan jaluk to. Ditutup lati, wong kudungan jangan ngomong sendiri, wong kuplukan kerokok berhenti. Rungokno. Kepareng kula mendhet kitab suci sing kula simpen wonten jero ati santri-santri sing bengi niki pengajian didono saka bila digampangno tekane rezeki harapan terakhir entuk syafaate Kanjeng ila hadratin nabiyil mustafa sayulillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Allahu akbar. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardh uiddat lil muttaqin alladzina yunfikuna fis sarai wadh-dharai wal kadhiminal ghaidha wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Allahu akbar. Alam ahad ilaikum ya bani adama ala ta'budus syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa anibuduni hadza siratum mustaqim. Bareng ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Niki malaikat raqib mulai ngangkat pulpen sing lenggah wonten mriki dicatet ngibadah. Bentuk ngibadahe napa ngrungokke isine kitab suci sing diterangke para kiai balik pengajian atine kisinan kitab suci ben didohke saka bila digampangke tekane rezeki harapan terakhir ben entuk syafaate Kanjeng Nabi. Kula rungokno kiyaine tuwa tapi omongane iki jek cetha. Lah jenengan ngrungokke napa mboten ngrungokke napa ngomong dhewe kula tetep ngomong. Ngomong kula ngaturi pirsa Quran sing kula waca. Nek semanten niki duwe rasa percaya nek Quran dawuh sing maha kuwasa dingge nata menung sada kon salat sedina ping 5 senajan uripe ketoke reka sa ora duwe bon ndo dinyek karo tangga ya sementara kowe nrimo. Sing ngenyek mlebu neraka, sing dinyek kan mlebu swarga ya Ri. Iya ya Ri. Iya ya Ri. Siji sing kula waca namine surat Bani Israil ajeng nerangke Isra Mi'raj nggih. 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 Loro sing kula waca namine surat Ali Imran ajeng nerangke
Rajab garis Sa'ban nggih. Isra Mi'raj nerangke Rajab nerangke Isra Mi'raj, Sa'ban nerangke ruwahan, ping 3 surat Yasin niku pertanggungan jawab kiai membaca kitab suci di hadapan para santri. Sak teruse tak kei ngerti, aja kesusu bali selak nonton TV nggih. Kula tak uluk salam nggih. Sing jawab sing duwe lambe. Lah wong kiai salam kok ora jawab kok malah ngerokok. Kuwi lambe salah alamat. Kiai salam ra jawab malah ngomong dhewe ngrasani kiyaine wis ketok tuwa. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Angger ngomong agama kudu ngomong nabi, namine syariat. Nek ngomong RT, ngomong RW, ngomong lurah, ngomong camat, ngomong bupati, namine masyarakat. Nek masyarakat sing mimpin jenenge pejabat, dadi pejabat sing milih rakyat. Nek umat sing mimpin ya Kanjeng Nabi Muhammad. Dudu kiai ya ri. Kiai ki gur kon ngandani wae nek gelem ngrungokke ya ri. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen di Nabi Muhammad. Wis tau weruh, wis tau krungu swarane, wis tau pethuk wonge. Lah kok iso muni seneng ki, caramu seneng ki kok ngendi? Ya Allah. Weruh wonge urung tau, krungu swarane urung tau, pethuk meneh urung tau, kok iso muni seneng. Seneng kok urung tau weruh. Seneng kok urung tau krungu. Seneng kok urung tau pethuk. Lah nek wong kene ngerti kan ora ngundang kowe tori. Ya Allah. Nggih. Nggih. Anane santri ngundang kiai muni gen dikeki ngerti ben temancam jerone ati. Nek sewayah-wayah ana wong takon ya iso ngandani. Ngono ya riya. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nabine. Jenengan remen di Nabi Muhammad. Wis tau weruh, wis tau krungu swarane, wis tau pethuk wonge. Lah kok iso seneng? Seneng niku dibagi loro. Senang pakai mata kepala, senang pakai mata rasa. Nek donya niki nggen mata, nek agama ya nggon rasa to kok. Wis tuwa kok ra mudeng lho. Ra mudeng kok wis tuwa. Berarti kula seneng Kanjeng Nabi Muhammad tidak pakai mata kepala, pakai mata rasa yang menggerakkan Yang Maha Kuasa. Tidak setiap manusia kecuali yang ingin masuk surga. Syarat masuk surga kenal Kanjeng Nabi Muhammad. Wis mudeng ya karepmu. Ora mudeng ya karepmu tapi panganan entek. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Angger ngrembug agama Islam Nabi Muhammad ngrembug masjid. Nek ngrembug masjid ya kudu ngrembug salat to kok. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Ki lambemu padha mbek sikilmu lho ya. Aja nganti lambene muni salat nanti sikile liwat. Ya kuwi jenenge ngapusi ya ri. Angger ngrembug Kanjeng Nabi mat kudu ngrembug masjid karo ngrembug salat ngono lho. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Masjid kalih salat dhisik pundi sing jawab wong kudungan sik. Soale jumlah wong kudungan luwih akeh timbang wong kuplukan.
Nek wong kudungan iso ngetokke wong kuplukan. Tapi nek wong kuplukan ra iso ngetokke wong kudungan. Masjid kali salat dhisik pundi, Bu? Masjid kali salat dhisik pundi? Titik. Wong wedok ora kena bolak-balik. Wis saiki kelompok kupluk ireng. Ki mudeng apa gendeng? Masjid kali salat dhisik pundi? Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki. Aja nganti santri lunga masjid nglakoni salat masjid karo salat dhisik endi ora ngerti kok salat kok ora ngerti ya ri, mula ora ngerti ngundang kowe ri. Sesuk jenengan nek ditakoni masjid karo salat di sini, sampean genti takon, lah kowe takon ngendi? Nek Mekah dhisik masjide, nek Indonesia dhisik salate. Sing arep debat rene tak enteni. Balik jo ngrasani pengecut kowe. Nek Mekah dhisik masjide, Indonesia dhisik salate. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram. Iki masjide kan wis ana to ya Allah. Ning nek Indonesia masjid karo salat dhisik salate, sing salat wis akeh masjid durung gawe, cek golek urunan tuku lemak nggih. Nggih. Nek Mekah ayat syariat, nek Indonesia ayat masyarakat. Angger ana masjid mesti ana wong salat. Tandane umate Kanjeng Nabi Muhammad ben diparingi syafaat tapi ngenteni dina kiamat. Wis nek kiai kaya ngene jek ora mudeng kana golek kiai liyane. Assalamualaikum. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima. Nek wong nek Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wasallimu taslima. Nek wong salat mesti maca sholawat. Ning nek wong maca sholawat urung mesti salat. Nek wong wudu mesti raup. Nek wong wudu mesti raup. Ning nek wong raup urung mesti, telese padha regane beda. Nek haji mesti umrah. Ning nek umrah urung mesti. Nek nikah mesti kawin. Ayo ngomong kowe. Nek nikah mesti kawin, ning nek kawin urung mesti. Nek wong salat mesti maca sholawat. Ning nek wong maca sholawat urung mesti. Ngrembug masjid, ngrembug salat, ngrembug sholawat. Ya Allah. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Nggih salat. Nek pancen santri mriki do salat, sedina sewengi jenengan maca sholawat ping pira? Ya ora tau ngetong. Nek duit kan mesti diitung ya ri. Ampun nganti jenengan nglakoni salat sedina sewengi ping 17 rakaat ditakoni sholawat ping pira ora ngerti kok salat kok ra ngerti. Soale ra ngerti urung ngundang kiai jenenge Duri Azhari nggih. Nggih. Angka sing paling gedhe pinten? 9. Donya sing duwe wali, jumlah wali pinten? 9. NU duwe simbol wonten bintange pinten? 9.
Kabeh menungso digaweke bulungan Gusti Allah pinten? Lah wong urip di bulungan kok bulungan urip ora ngerti, bulungan tikus kok digoleki. Ya Allah. Sing mbok ngerteni aja kuwi tok, mulai sesuk tak tambah siji. Aja nganti kurang saka pingsa. Nganggonmu maca sholawat dina sewe. Nek kurang ping 9 kan Gusti Allah kan emoh nampa to. Ya Allah. Angka 9 dalam sholawat, dalam sholat terangke mboten? Terangke mboten? Terangke mboten? Ora diarani sholat nek ora ya. Ora diarani atahiyat nek ora maca sholawat. Subuh pinter kangat. Tahiyate pinten? Siji. Sholawate sinten? Siji. Luhur pinter kangat? Kawan. Tahiyate pinten? Kalih. Sholawate pinten? Loro ping 4 tambah siji kan 9 to. Ya Allah. Mau rene ora ngerti dadi ngerti sewayah-wayah ana wong takon iso ngandha. Ni pengajian iki kulak ngilmune para kiai, nek ora kulak aja dodol ya. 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 Aja kurang saka pingsa. Sedina sewe nginggonmu maca sholawat nek kurang Gusti Allah emoh nampa. Terbang tutuk aja ndemblong tok. Merga kurang sholawat. Sing matuk muni, sing ora matuk meneng. Merga uripe dadi tersesat. Sing tak jaluk neng koncoku, ayo padha ngakeke sholawatmu supaya tentrem atimu, selamat donya akhiratmu. Munggah sholawat, sholawat, wong Gusti Allah wae sholawat, sholawat, ayo sholawat. Malaikat, wong malaikat dae sholawat. NKRI harga mati sholawat sampai mati taubat sholawat. Wis rasa dawa-dawa engko ndak liyane ndak rauman. Mim maknane makira. Nek menungso karo menungso niki jenenge salah. Penghapuse halal bihalal. Nek menungso karo aparat jenenge melanggar. Penghapuse rembugan. Nek menungso karo sing maha kuwasa ki jenenge dosa. Ya Allah. Urip kok ora mudeng kok. Urip dosa ora ngerti, salah ora ngerti, melanggar ora ngerti, pathokane mung loro tok, padha geleme karo ora konangan. Ya Allah, ngono kok kuplukan lho ya Allah. Nek menungso karo menungso jenenge salah, penghapuse halal bihalal. Nek menungso karo aparat jenenge melanggar, penghapuse rembugan. Nek menungso karo sing maha kuwasa jenenge dosa. Kula tak takok, dosa niki napa? Ya meneng meneh. Nek ngerti kon ya ora ngundang kowe to riri. Dosa terangke mboten? Sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti, dosane mikul ngarembu.
Riso nikmate ya ora entuk syafaate Kanjeng Nabi. Soale kan uripe kan nglumpukke dosa ya ri. Kan uripe nglumpukke dosa ya ri. Dicontoni mboten? Salat Pak ora. Nek ana pengajian kowe ya teko Pak ora. Malam Jumat ya sok tahlil Pak ora. Bojomu nek babaran ya berjanjian Pak ora. Nek keluargamu mati ya tahlil Pak ora. Ijek tuku nomor Pak ijek. Niku sing perintah ora dilakoni, sing larangan tidak pernah berhenti. Dosane mikul ngarembu. Rinek ketekanan pati ya ora diaku mate Kanjeng Nabi. Soale ora salat kan mesti ora maca selawat ya ri. Iya ya ri. Mula maknane magfirah. Resike klambi pirantine rinso. Resike piring pirantine abu gosok. Resike mobil pirantine dur semir. Resike dhuwitmu pasrahno wong kudungan. Jadi nek kowe arep ngresiki dhuwit iki pasrahno wong kudungan pira wae entek. Terus resiki dosamu pirantine ngresiki dosa ki apa karo pira santri Magelang. Ya terangno sisan wae ri. Nek aku ngerti kan nudan-nudan ora rene ri. Tangan kanan drijine pinten? Tangan kiri drijine pinten? Rukun Islam pinten? Sedina sewengi salat ping pinten? Lah sing mbok ngerteni aja kuwi tok to ya Allah. Alat pembersih dosa niki nggih 5. Pembersih dosa harian namine salat. Pembersih dosa mingguan namine Jumatan. Pembersih dosa tahunan namine siam bulan Ramadan. Pembersih dosa seumur hidup sekali namine ibadah haji. Pembersih dosa setiap saat rasa ngetok kira. Gak tidak perlu cucur keri. Ngatri ngobake ilat namine istighfar to ya Allah. Yo istighfar ping 3 terbang tutuk. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafian wa wafiqni amalan sholika. Sholawat ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al ya Rasulullah salamun alaik ya menungso kon ngrumangsani kokean dosa kon njaluk ngapura marang sing maha kuwasa kanthi laku salat sedina ping 5 tangi sujud jenengan dongane Rabbik
firli nyuwun ngapura marang Gusti sadurunge ketekanan pati sing tak tiru Kanjeng Nabi panutane para santri saiki aku dadi ngerti ben saya mantep jerone ati wong wingi udan-udan aku lunga ngaji ketemu karo kiai jenenge Duri Azhari. Wa anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minat tamarati rizqan lakum fala tas'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Subure bumi sebab ketekanan udan, subure ati sebab ketekanan pengajian. Baleni mboten? Baleni mboten? Subure bumi sebab ketekanan udan. Subure ati ketekanan pengajian ngono lho. Menurut ilmu udan tibane banyu dibagi telu. Siji banyu udan nek tiba nggon watu kan mesti mlayu ya ri. Soale watune kan atas. Nek tiba nggon got banyu udan resik, tiba nggon got mesti reget. Ora ana got kuwi resik, nek resik dudu got. Sing apik tiba nggon lemah teles, saya oke udane, saya nyecep banyune, sok nek kemarau diduduk metu sumur. Lah atine menungso dibagi telu, ana ati kaya watu, ana ati kaya got, ana ati kaya lemah teles. Atimu engko grup endi? Grayang ana dhewe. Nggih? Nggih? Nek banyu udan tiba nggon watu niki sanepane atine wong kafir. Ya Allah. Watu sanepane atine wong kafir. Ketiban Quran ya mlayu, nek ketiban Quran ya dienteni. Nek banyu udan tiba nggon got sanepane wong munafik. Ora ana got kuwi resik, nek resik dudu got. Muga-muga jenengan sing enten ngarepe kula, sing enten mburine kula, atimu kaya lemah teles. Allahumma ketetesan Quran saya seneng, padha karo duit ketetesan, padha karo kantong ketetesan duit. Muga-muga atimu kaya ati lemah teles. Subure bumi sebab ana dan subure ati sebab ana pengajian. Bareng ngrembug salat, ngrembug Quran. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Kitabe napa? Leh mundokok ngendi? Lah wong duwe kok ora ngerti lendokok. Ora ngerti lendokok kok duwe. Diterangke mboten? Diterangke mboten? Nek ndokok Quran ki manut Gus Dur. Ya Allah. Lagune iso, rebanane iso, karepe ra ngerti. Terbang tutuk, lambe obah. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa ditulis isa diwaca iku wajanan kuruwat kita tentang sebagai tentang pakai
qadim Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa ditulis bisa diwaca iku wacana turut kita tentang cepake ing jero dodo tentang cepake ing jero dodo. Santri-santri kuwi dikandani kon ngrungokke ri. Quran kok kon nancepke jerone dodo, terus pirantine Quran supaya temancep jerone dodo, dadi wong sing mulya, disenengi menungsa, dosane di ngapura, sok nek mati iso mlebu swarga ki, terus pirantine nancepke Quran jerone dodo ki, pirantine apa ngono ri dikandani sisan. Dikandani sisan ngono lho ri supaya Quran temancem jerone do pirantene 3 lewat mata namanya membaca barang siapa membaca mesti melihat barang siapa melihat mesti mengingat besok di akhirat diangkat derajat ya bisa jejer Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono ya ri iya. Nyuwun sewu nggih. Wong buta apal Quran enten mboten? Wong buta apal Quran enten mboten? Wong buta apal Quran enten mboten? Mbaya kowe isin. Lah sing buta wae apal kok sing melek ora ngerti to ya Allah. Mula buta niku dibagi 3. Buta mata tapi tidak buta hati. Wong buta sing apal Quran kowe ra isin kok. Sing melek, sing picek kowe apal kok sing melek ora ngerti. Tidak buta mata tapi buta hati. Wong sing ndek mata ora tau gelem ngaji, nggih. Nggih. Sementara jenengan tidak buta mata, tidak buta hati, udan-udan gelem lunga ngaji, kepengin ngerti sini kitab suci, diundangke Kiai Duri Azhari sing bola-bali dikabarke mati, tapi sing ngabarke kan malah wis mati ya ri. Iya ya ri. Mim maknane magfirah. Sin maknane sakinah bareng. Tentrem ing wong ahli ngibah, sikil ngidak saja, bathuk tiba dhuwur lem, bibir selalu baca dengan baca alhamdulillah walaupun suami pulang ke rumah belum membawa rupiah, ya istri jangan marah. Nek suami pulang ke rumah belum membawa rupiah, istrinya marah ya suami cepet dadi jenazah ya ri. Soalnya kan asal usule wedi mulih ngomah nak ditakoni rupiah ya ri. Iya ya ri. Bu, jenengan kepengin duwe garwan iki panjang umure napa cepet mati? Lah nek panjang umur ki kok kula tak takok, salat enten wektune mboten? Poso enten wektune mboten? Ibadah haji enten wektune mboten? Wonten wektune mboten? Wonten wektune mboten? Lah takon duit karo wong lanang ki yo ngerti wektune to ya Allah. Wong lanang cek balik kok kantor tekan ngomah takoni didit apa ora. Ki sing lanang bingung arep metu ra enak. Aneng jero takoni duit. Sing duren, sing roti,
roti. Sing biyen sing saiki jenengan kula kei resep takon duit karo wong lanang purun mboten? Purun mboten? Nek suami ngajak turu takonono ndidit apa ora? Nek ora ndidit turu njaba. Mula kula kanjeng ayo do sregep ngibadah membaca Al-Fatihah. Suami biar jauh dari musibah, gampang gonek rupi. Ya nek tekan ngomah dikekke nya insyaallah ahli ngibadah. Allahumma mim maknane makfirah, sin maknane sakinah. Mula Gus Dur ngajak santrine terbang tutuk. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa ayat sabar narimo najat pas-pasan kabeh dinantir saking pangeran kabeh dinantir saking pangeran. Sholawat ya Rasulullah ya Rasulullah salamu alaihi ya Rabbi Hasyani wa Tawaji Al-Fatayadi Rata Alamin ya Gus Dur kok ngajak santrine uripe ayem. Gus Dur kok mboten ngajak santrine uripe seneng. Bedane ayem kalih seneng wonten pundi santri Magelang? Nek aku ngerti kan orang ngundang kowe ri. Bedane ayem kalih seneng terangke mboten? Nek seneng ki nganggo mata, nek ayem ki nganggo rasa. Ya Allah. Mula Gus Dur ngajak santrine uripe ayem, rumangsa aman. Lek aman ki sebab duwe iman. Iman karo aman karo amin iki hurufe mung telu. Alif, mim, nun. Bareng. Iso dadi iman, iso dadi amin, iso dadi aman tergantung karo kate. Alif niku asmane Gusti Allah. Mim niki asmane Kanjeng Nabi Muhammad. Nun niki sipate Kanjeng Nabi Muhammad gawe padang atine menung. Sokon salat sedina ping 5 mong rumangsane kokean
dosa, sok nek mati ben iso mlebu swarga, nek percaya lakonana, ora percaya menenga, matine kan padha ya ri. Kan padha ya ri. Kan padha ya ri. Ayo lunga masjid saurunge dadi mayit. Ayo padha ngibadah saurunge dadi jenazah. Ayo padha salat saurunge dadi mayat. Mula kula tak takon, bedane masjid kalih kuburan apa? Ya nek masjid nggone wong salat, kuburan nggon mayat ngono. Kuwi jawab rak mikir. Nek masjid nggone wong salat, nek kuburan nggon mayat, ngoten. Kuwi jawab ra mikir. Aku ki butuh jawab sing mikir. Bedane masjid kalih kuburan terangke mboten? Nek kuburan kuwi sing gawe ki ora tau ngenggoni. Ya Allah. Sing gawe kemringet kan kon ngenggoni emoh ya ri. Wis dadi le, wis nggonono emoh. Maksude kula masjid aja mbok padake kuburan. Kowe ra nyang masjid lek moh rak melu gawe kok. Nek masjid ki gawe ora gawe ngenggo, ayo padha ngibah. Membaca Al-Fatih sebelum jadi jenah. Di kuburan ya biar bunga dikancani Al-Fatihah. Nek ana dhuwur lemah sing marai bunga ya rupiah ya ri. Angger ndek rupiah ora salat ya bunga ya ri. Wong sing ndek rupi ya ora ngibadah, ora tau muni alhamdulillah. Lah dekne sok neng kuburan susah, njaluk bali neng dhuwur lemah, tapi wis ora didine Gusti Allah. Mula Gus Dur ngajak santrine terbang turun. Lamun palastra ing pungkasane ora kesasar dikadang awas warga mangkone untuk mayite uga ulase untuk mayite uga ulase. Shalawat ya Rasulullah. Baleni lamun palastra, lamun palastra ora kesaksa dikadang awas warga mangkone untuk mayite uga ulase untuk mayite uga kula wau king Semarang jam 4. Kula wau king Semarang jam 4. Dugi mriki 6:30. Pertanyaane kula aja mbok jawab, tapi dipikir sik.
Kula dugi saking Semarang jam 4 dugi mriki setengah 7 niki kula langsung mriki napa wonten sing metro? Kula langsung mriki napa wonten sing metro? Kula langsung mriki napa wonten sing metro? Ya nek langsung kene aku kan kesasar. Soale dalane kan mubeng-mubeng ya ri. Ana donya wae nek ora sing metu iso kesah. Sar apa meneh lungane nyo wa pisah karo ro go kokean do sa ora salat sedina ping 5 maya sok denene kesasar neng neraka terbantu do lamun palastra ing pungkasane ora kesasar rahman sumene digadang Allah swarga manggone untuk mayite uga ulese untuk mayite Salawat ya Rasulullah sallallahu alaihi ya Rabbi asyadi wa jawadi Niki satu penten nerangke Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Garis besarnya masjid karo sholat, masjid karo sholat karo sholawat. Niki dalam bulan Rajab. Sakniki bulan Sa'ban. Sakniki bulan Sa'ban. Nek Rajab wonten Isra Mi'raj. Nek Sa'ban nonton nisfu Sa'ban, nek Ramadan nonton Lailatul Qadar. Bar nerangke Rajab kula nerangke Sa'ban. Kula tak uluk salam nggih. Kula tak uluk salam nggih. Sing jawab sing duwe lambe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nek cara santri niki bulan napa? Sa'ban. Nek kula ngarani Sa'ban niki bulan syariat. Nek bulan masyarakat le ngarani ruwah. Nek bulan syariat le ngarani Sa'ban. Niku sing neng masjid. Nek wong neng pasar ora tau lunga masjid namine ruwah. Terus do tilik kubur, ngoten to? Gawane kembang loro, kenanga karo telase. Maksude apa? Alah, mbori aku dhewe ya mong. Kenanga ki kenangno, telas asih ki asih wis entek. Nek neng kuburan ki aja njaluk, neng kuburan ki dongakno to ya Allah. Rabbana amanna faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'atana ala rusulika wa la tukhzina yaumal qiyamah innaka la liful mi'at. Nek ana dhuwur lemak sing marai bungah ki rupiah. Nek ana alam barzah sing marai bunga alfa
TK. Jenengan tak dongake ana dhuwur lemah ya duwe Al-Fatihah, ana dhuwur lemah ya duwe rupi, ya ana alam barzakh ya duwe Al-Fatihah. Le duwe Al-Fatihah sebab maune ahli ibadah membaca Al-Fatihah sebelum jadi jenazah dadi kanca ana alam barzah karo ngenteni kirimane putra wayah ora ketung pendak malam Jumat terbang turu saben malam Jumat lodo wacan Quran sakalimah lamun ora dikirimi banjur bali brebes mili bali neng kuburan mangku tangan tetangisan salli wa sallim daiman ala madar salli wa sallim دائما على مدى والآل والأصحاب من قد وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا Baleni saben malam Jumat saben malam Jumat ahli kubur saben malam Jumat ahli kubur yen ora dikadimi jaloban rebes mili bali neng kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim daiman ala madar sholli wa sallim daiman ala madar wal ali wal ashab man qad nek cara santri le ngarani bulan Saban. Nek cara pasar, cara masyarakat le ngarani sasi ruwah. Sasi ruwah niku sasine para arwah sing ana alam barzah ngenteni kiriman Al-Fatihah saka putra wayah ning kuburan ben aja susah karo ngenteni yaumul kiamah. Mula kula tak takon, bedane masjid kalih kuburan apa? Kuburan ngene wong mati, masjid ngene wong urip ngono. Kuwi jawab ra mikir. Nek kuburan ki sing gawe ora tau ngenggoni, ya Allah. Sing gawe kempringet kon ngenggoni moh. Wis dadi lek wis nggonono emoh. Ning nek masjid aja mbok padake kuburan. Kowe ra nyang masjid lek moh ra melu gawe. Ayo lunga masjid saurunge dadi mayit. Ayo ngibah membaca Al-Fatihah sebelum jadi jenazah. Ya ning kuburan ben aja susah. Nek ana dhuwur lemah sing marai susah nak narang duwe rupiah ya ri. Iya ya ri. Ning nek ana alam barzah sing marai susah nek ora duwe Al-Fatihah ndonga Rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib dakwataka wa natabi rasul niki sambate menung
So sing ana alam kubur ora tau ngibadah disiksa njaluk bali ning alam dunya. Lah sing urung nang kuburan ayo padha ngibadah, membasahi lidah, membaca Al-Fatihah sebelum jadi jenazah ning kuburan ben bunga. Nek ana dhuwur lemah sing marai bunga rupiah, nek ana alam barzah sing marai bunga Al-Fatihah. Niki kula nerangke Saban. Ere Rajab ese Saban, ere Ramadan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Jenengan nek ngarani Ramadan napa siam? Nek ana masjid le ngarani Ramadan, nek ana masyarakat le ngarani siam. Nek mendung tandane arep ana udan, nek adzan tandane arep ana wong salat. Terus tandane nek jenengan siam napa? Alah mbori ra tau mikir ngono pokoke bengene nawaitu sauma wadin. Tandane siam terangke mboten? Tandane siam terangke mboten? Kula tak ngomong mangtiroke nggih. T N S bareng. Banter sithik aku rada budheg. Meneh. T niku tarweh, ya Allah. Bengine tarweh, awane ngeleh. Ampun nganti jenengan awane ngeleh ning bengine ora tarweh. Niku ati'u moha, tapi tidak ati'u rasul. Bengine tarweh, awane ngeleh. Kula singkat T. N bareng. N bareng. Niat. Nek salate niku niat karo salate. Nek siam niate bengine, aja nganti ngelih ning ora niat. Niat kudu ngelih. Batas niat kapan ri? Sebelum fajar shadiq. T tarweh, N niat, S bareng. S sahur. Nek sahur mesti makan malam. Ning nek makan malam belum tentu sahur. Yo santri-santri dikandani ri. Sing sahur kaya ngopo, sing makan malam kaya apa ri? Pupung rung tak lakoni ri kok tak cocokne ri. Sing sahur riyen nggih. Sing sahur riyen nggih. Sing sahur riyen nggih. Turu tangi mangan ngenteni salat subuh niku namine sahur. Nek sampean turu tangi mangan turu meneh kuwi ula nggih. Ula. Jenengan jam 2 jam 3 nonton bal-balan terus ngomong aku tak sahur sisan. Niku mboten namine sahur, pindah jadwal makan. Jadi bengine onten tar, weh onten ni, nyat onten sahur niki namine siam bulan Ramadan. Gen Quran mboten enten kutiba alaikumus poso niki mboten enten. Entene kutiba alaikumus siam. Nek poso niki masyarakat, nek siam syariat manut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma siji ana tarweh, loro ana niat, telu onten berbuka. Menurut ilmu buka, jenengan njaluk buka bener napa buka salah? Njaluk buka bener napa salah? Lah sing bener kaya ngapa ri, sing salah aku kandhanono. Buka niku sing bener, nggih. Sing bener
nganti krungu azan, nganti krungu azan, nganti krungu azan maghrib. Aja nganti burung krungu azan maghrib wis buka, niku jenenge ngeleh, pindah mangan. Nek pun buka jenengan mengke bengine tarweh, bengine meneh sahur. Niki mengisi malam-malam bulan Ramadan dalam rangka ibadah wonten ngarsane Gusti Allah. Bareng ya Rabbi bil balik maqasidana wa ghafir lana ma madha ya wasi'an karami. Terbang dulu maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habib wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali mutahimin. Baleni maula ya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali mutahimin. Nek arep ngombe maca bismillah. Gelas tak selehke muni alhamdulillah. Kuwi kiai rada genah. Ana bledek muni subhan, kokean dosa muni astag, tanggaku mati muni inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ditake utang muni insya. Lah terus nek muni maulaya sholli wa sallim daiman abadaki nek apa santri? Ya terangno si santri soale kan ijek udan ri. Bareng maula rebana rasa melu maula lim daiman abada alal biha khairika huwal turja syafa'atuhu likulli
Yo rebana tok. Ya Rob bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ya wasi'al karami ya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Jenengan aja sok muni ora iso, muni urung, aja muni ora duwe urung, aja muni ora salat urung, aja muni ora mati durung. Donya sing wedi mati niku sinten? Donya sing wedi mati niku sinten? Ya loro, siji wong sugih karo wong pangkat ya ri. Iya ya ri. Sing njaluk mati ra mati-mati nggih enten ta? Sing njaluk mati ra mati-mati nggih enten. Wong ra duwe karo lara ra mari-mari. Anak idadoni abdi Gusti Allah tergantung leh mumuni. Nek jenengan muni maulaya sholli wa salim daiman abadan iki aja sok muni ora duwe urung, aja muni ora iso durung, aja muni ora tekan urung, aja muni ora mati urung mati. Ya Allah. Aja muni ora mati urung bakale mati. Nek ora salat 5 kali ora paringi syafaat karo Kanjeng Nabi sok ben ya ora iso mukti. Wedhus, sapi, kebo, kewan manut napa galak? Wedhus, sapi, kebo, kewan manut napa galak? Kok ijek mbok cancang? Wong wis manut kok ijek mbok cancang, karepmu apa? Lah wong nyancang kok ora ngerti karepe. Ya Allah. Terangke mboten? Sapi, wedhus, kebo, kewan manut kok dicancang kuwi tandha ana sing duwe. Ya Allah. Nek sampeyan duwe wedhus, duwe sapi, duwe kebo kok usul ora ana dadunge, tanggamu takon kae wedhuse sapa? Maksude kula nek nyancang wedhus pirantine dadung, nyancang mobil pirantine STNK, nyancang wong wedok ya pirantine buku nikah ya ri. Kuwi cancangane wong wedok ya ri. Nyancang duri pirantine ya ndaftarke to. Ya Allah. Nyancang nyawa pirantine salat basa Arabe kablumatin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ayo padha ngibah membaca Al-Fatih sebelum jadi jenah. Neng kuburan ya biar tidak susah. Sok yaumul kiamat ya biar masuk jannah yori. Ayo podoso maca shalah sebelum jadi mah
ya ben entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono ya ri iya. Iya ya ri iya. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih salat. Bentuk salat pinten? Lah wong salat ka ora ngerti bentuke, ya Allah. Irung enten bentuke mboten? Lambe enten bentuke mboten? Lah iya lambe ana bentuke, irung ana bentuke. Lah kok salat kok bentuke ora ngerti kok salat. Tangan kanan drijine pinten? Tangan kiri drijine pinten? Rukun Islam pinten? Salat sedina sebengi ping pinten? Lah sing mbok ngerteni aja kuwi tok to ya Allah. Bentuk salat niki 5. 1 berdiri, 2 rukuk, 3 sujud, 4 duduk, 5 salam. Kuwi jenenge konstruksi bangunan salat ya. Ya. Berdiri lambang taat, rukuk lambang menghormat, sujud mengaku salah, unduh andap asor, lembah manah, noleh nengen noleh ngiwa, ngerti tangga tengen, ngerti tangga kiwa. Mula Gus Dur ngajak terbang tutuk. Lamun palastra pungkasane ora kesasar langsung temani di kadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulase utuh mayite uga ulase. Sholawat ya Rasulullah salamun alaihi ya rafi'al syarri wa ya raji al-fataya jirata alaqi ya ulail jumu'i wal karami ya ulail jumu'i wal karami. Sholawat ya Rasulullah. Salamun alaihi ya rafi'al syarri wa taraji al-fataya jiratan alaqi ya ulail jumu'i wal karami ya ulail jumu'i wal karami. La yukallifu wa nafsan ila wus'aha. Niku artine sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Nggih. Nggih. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Dadi sampean nek kongkon wonge wis kandha kesel ya aja mbok paksa. Lah berarti aku kan wis kesel. Ya aja mbok paksa. Nek kurang somben ya ngundang ngono ya ri. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi hamdan syakirin, alhamdulillahi hamdan na'imin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fakhajina rabbana bis salam
wa adkhilna jannata darussalam. Rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana dzalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.